rasa. Podo marah. Sama ngomong-ngomong luruh gue. Ya, apa kabar Dik? Kabar api-api ae, Mbak. Ayu kan burung ngeten kalau gitu. Nah, niki ya rapo mari kula sampaikan. Nggih kan padha seneng kok nggih. Nah, niku. Terus ya napa niki? Nggih kula niki lama. Oh, kok dadi lama. Nah. Nggih mboten napa-napa pun lari padha seneng ya napa mari. Ayu niki kersane napa terus e kula apa, Dik? Mboten sae lek mboten ngeten Bapak Ela. Napa napa ya nek gak boleh seminggu kah, rong minggu kah. Ya Allah, kula asri. Mangke lek mboten napa-napa napa panjenengan ini uang kan mulai ini gak saya ulang malah mulai nih mbak nah itu siapa yang tanggung jawab gini masalah ini tanggung jawab loh nanti lamaran ini diterima apa? Gak terima tak tahu jenengan terami gini men jenengan terami ini kita gitu alhamdulillah sarupan-rupan bu ya gini ya nopo cek lari bukan bodoh senengnya ya nopo malah wis pak ojo suwen ya wis ya gini matur nuwun lah dino nggih matur nuwun kan kan mu popo lho mboten napa-napa nggih pokoke kepanggih kalih jenengan nggih monggo nggih. Pirang-pirang dino gak boleh iki yo siti akeh iki entuk rezeki aku duwe rezeki pisan aku mak aku duwe rezeki no aku duwe rezeki pisan ngene yo terus seneh iki kan kaya awake dhewe kan pengen duwe putu tak ngono to iya aku pikir putu pisan iku wis gedhe pak iki sesuk kowe pesenno undangan karo pesenno terus sing apik aku pesen pisan pak sing apik pak iya kudune ngono lah terus cita-citane awake dhewe nek iso anak iki iso apa iso mantu adik oh terus ditanggap-tanggap nek ora ngono iya aku pengen mantu temenan mbak terus siji terus dasare mantune iki anake wong sugih wong sugih iya wong sugih terus tanggung jawab pisan lho iya kudu wong tanggung jawab terus nenek opo-opo anane wong sugih tanggung jawab iki apa ora nenek liyane apa calon mantune awake dhewe iki wong Madura lho wong Madura lho iya wong Jawa lho wong Madura wong Jawa Pak aku ki lho nampa lamarane Pak Selor iki aku nampa lamarane Pak Sare lho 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 iki lho lamaran iki aduh enak kabenak iki lho iki lamaran iki teko ngene wong Madura sing jenenge Pak Selor anake iki Selor nopo nang ndi sampean Pak aku nopo ning dalan masa patah nang dalan lho tanggung jawab presiden luar tangga kan yang parah kan nopo jarene aku oh yo enggak salah sampean gak kondo aku duwe pisan iki eh lho kok karepe dhewe maneh ra yo eh iki no, iki. No. Iki wong wedok sing kleru. Lho, sapa presiden rumah tangga kan yang parah yo apa? Kowe wani-wani nompo lamarane kan yang parah. Lho, sampeyan wedi gak mule, kadang momen sampe saula rong lan yo negara bimane sampeyan. Iki balekno lamaran iki. Lho,
aku. Iki sing baleno. Iki wong Madura aja kok gampang ne. Iki salah, Pak. Lho, kowe sing salah. Iki aja sampean lho. Kowe aja pati-pati kurang ajar nempel lamaran iki. Lah iki arep padha senenge Pak, iki kan durung kenal. Enggak, iki baleno. Iki wong Madura. Iki sing baleno. Wong Jawa. Lho, wong Madura. Wong Jawa, Pak. Napa? Napa? Iki lho, Lang. Ibu, ini wanita nampak lamaran tanpa enek Pak Rahayu. Mboten. Iya. Nggih salah jenengan, Bu. Wakil istilah ini ku kan iki kepala presiden, kepala rumah tangga. Dadose yo napa niku jenengan niku lek nrimo lamaran istilah ini ngentosi Pak Rahayu. Wedi ini kamule iki ya kena seminggu rong minggu saulan kadang kamule. Yo tak tompo be aku. Oh, ditompo. Iya. Jenengan yo napa, Pak? Iki yo kudu tanggung jawab iki wong Madura iki gak kene sampean sampean ngoten. Sampean nggih salah. Yo salah e. Sampean lek pancen nrimo lamaran wong sampean iku gadah griya. Mbok nggih yo. Lamaran kudu diterima teng griya. Teng napa kok teng dalan terus iki. Yo gak apa-apa wong iki tanggung jawab e ning apa. Nggih salah. Salah. Salah sebab e tasih wonten ibu. Yo napa niku kudu rundingan wong loro. Lah saniki ngeten. Kula mutusi. Oh iya. Iya apa ya, Pak? Bapak bener, ibu nggih bener. Ya ya. Nah, saniki lek mboten dikotenaken mboten enten putusé. Saniki kula sing nyukani keputusan. Ya. Sing pundi sing dipilih ning ning Rahayu, nggih niki jodone ning Rahayu. Oh iya. Nggih. Lah, dengan ngriku. Lah, sampe niki. Tunggu. Ya, Pak. Apun ten nggih, Pak. Ya, eman-eman. Niki ikat lamaran jenengan, niki angsale ibu. Oh iya, lek mboten kula nggih tumut. Pundi sing dipilih kali ning Rahayu niku mantune jenengan. Tiga. Ya. Pundi sampean sing seneng? Pundi mawon sing seneng? Sampean pendet? Aku dikongkon mele ngono salah siji ngono ta. Nggih, pun di pendet sedoyo setunggal mawon. Ngono. Lah umpama aku mele iki lha opo ose? Bahkan ndak opo ose umpama aku mele iki. Ayo tapi kok kok yo lho iki kok tapi kok koyo kurang pas ngono lho masak. Lah sing pas yo iki. Ini wong Madura pun mboten ana. Sampeyan pun kuwatir, wonten kula, wonten kula. Kene. Ya. Iki aku njaluk tulung sapa neh sing tak jaluk tulung ke Joko kowe. Iki sapa, Pak? Iki surat, iki yo kekno, Pak. Elon balekno lamaran iki. Mboten. Ya, ya. Nganti aja lali iki tampanan yo suweke aja di surat-surat wis bali yo suweke aja surate aja sampe suwe oh yo Pak gak balike apot-apote kula tumut jenengan mboten sedina rong dina Pak yo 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 pun taunan dan sing wonten Pak kula sak balike nggih Pak oh iya iya kula sak deringe bidal Pak kula nitip ning jenengan oh iya nyocok damar kamar kamu lek niku mubat mabit barake
kamar niku Pak. Aduh, Pak. Mantan dulu tengkulah, wangsul. Beli, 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 beli.
niki wonten surat kula tumbangaken. Lha pereh padha pereh kula wangsul. Pereh. Wangsul-wangsul dereng, wangsul-wangsul dereng. Hah? Wangsul-wangsul dereng. Pedang ora pateh, Pak. Ora mau megenah iki. Megenah, Cok. Megenah, Kak. Oh, megenah, megenah. Maksudnya maksudnya nare. Apa maksudnya kakak masuk bungkul nare? Kula niku lampun lho, mboten kurang-kurang kula lek ngomong. Kok menteri-menteri oten napa? Maksud sampean menteri teng kula napa sampean niku nedha watu padha makan. Karep apa? Karep. Ayo, wani ni sampean nak royo kula pun. Jangan cetu. Ayo, cemitan kaki ayo, tong setu ta. Tong nyenda iku. Ayo. Ayo. Pedaki nina. Lho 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 lho. Jadi nantang karo ke keluarga Pak Nurmidin hidup. Hah? Dong! Songket lenges kebi. Mun keluarga Mbak Dibi tantang karo ke bandeng luar. Arya inti nak jual dong. Kudu beli dong! Pedeti! Bulan. Ah, ana rahum. Ning akhir.
Nyagi. Dia tolesan dia kena. Nah, terus. Tolesan dia penyanjir ya, ya. Ada SS sekali. Oh, ayo, kok. Ada SS sekali. Ini benda S. Ini ya benih S. Oh, benih. Dah iya lah macam ini nyagi. Oh, takap. Oh, Ria sekolah, Ria. Ria. Teata, teutu. Mun sakit mata tak boleh ngakan soto. Benar ya, malah anak TSC to saya macar ya. Budeng, badeng. Lainnya pak budeng kah sandi ya mak. Maca. Kering hari cuma sendilan. Coba baca mak. Mon seti tak kira ojen jong. Ada tak mak? Pak tinggi senyarang. Terus? Molen gelo tangi nombiteng. Bola kopi larang. Tandai. Mak seni kita. Pentol apa benir ya? Asendilan. Pentol lah. Pentol apa benjai seni? Ki. Benih sendilan mungkin ini, Pak. Arasanan pian gini, kan. Eh. Dina ge. Soket e. Jalan anu. Eh, ini aki. Jawab besok, Pak. Jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Pak Selor sekeluarga, dengan datangnya surat ini sebelumnya kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Nah, sepor nih, Kak. Dengan datangnya surat ini sebelumnya kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Karena anak kami yang bernama Rahayu kami gagalkan nikahnya dengan Selor. Kakek mengburang bulong aja seneng oh. Kereta sebulong rek. Anak kami yang bernama Rahayu kami gagalkan nikahnya dengan Selor. Dikarenakan anak kami yang bernama Rahayu kami nikahkan dengan Saper. Tahu tu jelas tu sana. Kami nikahkan dengan Sarip. Mak. Rayo, ya Eson.
umpamane tak turuti dical pecal. Aku kok selamat, selamat aku duwe akal. Tapi aku eling tinggalane wong tuaku aku biyen. Pasti aku selamat asal diwaca. Leh, lek kon mlaku nang ndi-ndi nak ana apa-apa nak iki wacan. Ben selamat nak. Selamat aku eling sian. Tak wacane ben selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam sunmat adiku penglimunan. Gedene sak lukute kulang kaling benang ditingali gak benang ditingali. Padha ngarep peteng buri. Pet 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 pecel. Mak cek orang aja lewat Rahayu. Lamaran saya ditolak lawan Man Rahayu. Lor, kakek tau sarok norok masalah meteng Man Rahayu. Cukup sikok. Man Rahayu, bungkonmu tak banjir doro, jat telok, saya kok ya. Tiba saya mandi tinggalan di waktu aku. Aduh, iso ndak ketok, iso pedur wong. Bismillahirrahmanirrahim. Sun mateng ajiku penglimunan. Padahal ada petang buri, pet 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 pecel. Ya. Duh. Ya. Mak pas di aturan deh. Keluar kembar jak pola ndik nyabar ampe bak pola ndik kole atampe mayu mon bengal pebengal ong kujong ya ambare soke ha Assalamualaikum salam sun mata kaciku penglimunan padang ada petemburi pet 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 tel mak pas doi golongan patereng jo isu. Assalamualaikum salam sun mata adikku penglimun padang ada petang budi pet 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 til duh makai korang ngajar muntara dan yang jebur ya pola masa boreng bidik kako ka oreng pola bah abok pola bisa tetireng bino mak tetireng bino makai korang ngajar ya poyo-poyo kok ngono ya kok aku dirobong semut rek kosok kejala kencing manis ah kok ake semut rek aduh
Waduh, wis wedok tuwek kate sik kate caro. Assalamualaikum salam. Sun meta aji ku penglimunan. Padang arep ketemu di. Pet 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 pet. Boy, ketelah perlu pada saat teman panrahayu. Hidung aku teretan ke eson panrahayu. Mak lecek hidung panrahayu. Panrahayu. Hidung pada eson jagup teretan. Nani nyata nah, hidung ajigel eson. Hidup nukul kelaben carang pas muang araupi malo hidup panrayu panrayu hidup nukul ngerti mun panur biden pancen tukang jat panrayu ya panur biden yang datang ya loh ya apa rek kemandene saking munggahe arite sampai ditinggal usah tambane tukono uli lah wis beres ah. Gusti Allah pangeran. Setia selor tau rasan manu. Bede caocan, tembang todus mangguk mati. Kengung dinerti selor tetep milih patin. Mungkin pakun rahayu pekabing laben sare. Sapa dak itu? Ayo cak, sopo dah kita. Nah, sopo dah kita. Ayo, jawab kebion. Siapa tak kenal? Tak kita tak keto. Keto, jauh potong nak kerbuiren. Tujuannya apa? Anu muda tak keto. Ngapinten, anu tak kira mboten ketok sangat. Arek lambin siapa sarung siapa? Aren di siapa? Nggih. Tulur-tulure sampean. Niki katane bapakne sampean. Bebali lho. Lho, mboten kula gadhek. Jek ning mandelik. Nggih. Nggih. Kula wangsulaken. Bebali sing ayo. Nggih. Entek bali beda ta pun. Nggih, nggih. Tiba sik sabar, masih wong Madura. Pokoke wis tak kena ilmu wis. Aduh. Sing penting awak iki lak wis oleh kabeh tak balik no asal aku selamat wis budal ayo